Dek Dela Puspita. Iya, Mas Gareng. Diaturke lelipur sarengan YSS Musik. Iya. Mung wae panyuwunku wong ayu diaturke sik sing klasik jumbuhke swasana nyarengi para tamu kepareng rahapi pasugatan dahar. Dicawiske langgam Jawi napa gending wong ayu? Slendro, nyuwun ke slendro mon. Langgam Jawi larasipun salendro. Oh nggih. Pun cawisaken para kadang. Yen pinuju ngrawuhi resepsi kakang putri tindak sesarengan eti peni busanane sing putri katon ayu engkang kakung cakratur rapi saja katon gumbira mesem atu semu kaya-kaya atu rasa mengamengo saja ono sing diweteni mugi kalis ru beto langgame wong ayu not larase slendro songo sarengan YSS Musik mangga.
ngombe sik sing akeh. Dahar sik sing akeh. Bariki engko giliranmu ngantek rampung. Iki memang tak terkanggo gulung. Iya, iki dadi tak eman-eman kok. Gen staminane ben pulih sik ya. Wis kono warkono sik. Bariki kok titen ana. Lah kuwi sapa ya wis limo. Iya wong kuwi kudu lambe kuwi selepan kok. Masuk Mas Kareng. Katresnane kiran moyo. Dek Dela Puspita, sembah nuwun Dek Roha Lenggah, Dek Dela Lenggah.